maber menyang Ngalengka. Indrajit mangerteni tekane Anoman goleki dheweke ning saukupenge praja. Anoman ora kasil dinepoke dening Indrajit amarga dheweke sisideman ing wit Nagasari kang ana sajrone Taman Asoka. Banjur Anoman nembang nganti keprungu suarane Dewi Trijatha. Dewi Trijatha kang mangerteni bab kasebut kaget ana kethek putih banjur kesengsem. Kanthi pitulungan saka Dewi Trijatha, Anoman kasil sowan marang Dewi Sinta banjur menehake ali-ali saka Prabu Ramawijaya. Yen ali-ali kasebut ora sesek lan bisa diagem dening Dewi Sinta kanthi longgar, mratandhakake yen Dewi Sinta isih suci. Kabukten yen Dewi Sinta isih suci banjur menehake uga marang Anoman kanggo diaturake Prabu Rama susuk konde minangka pralambang yen Dewi Sinta ngenteni banget tekene Ramawijaya. Nalika Anoman cecaturan kelawan Dewi Sinta dumadak kapreksan para prajurit Ngalengka banjur dheweke dikepung. Anoman digujer tanpa bisa nglawan. Dheweke digawa menyang pasewakan. Perintahe Dasamuka kang mangerteni bab kasebut, Prabu Dasamuka kang mimpin pambekarane Anoman nyumet geni ngobong kayu. Ora disangka-sangka dhuwure geni kasebut ora kasil mateni Anoman, malah Anoman mabur kanthi nggawa geni ning awake. Geni kang digawa banjur diawet-awet ning pojok-pojoke praja nganti sanegara kobong kabeh. Akeh prajurit mati saka pangamuke Anoman. Sawise Ngalengka kobong, Anoman banjur mulih saperlu sowan marang Prabu Ramawijaya ing Pancawati.